DN Pro Audio Sound System. Kang Subro. Wis tak aturi oleh bojo sing ganteng kaya Mas Dodi pungkasane atimu digawe lara mamoe saiki ne dadi rondo ayo moe iya, lah aku tak wis kondo tau Pak Moy. Terima kasih tamu dengan semuanya malam hari ini ya. Matur sembah nuwun. Kabeh emang ora perlu dikatuni janjimu biyen aku gelem ngeteni. Kena berawang tak enteni randane Mak Moy sampeyan tresnamu tulus lan suci sing tak suwung sing gedhe pangapurane anteng tresna bebujuan selawase. Masih digoyang kali ini bersama dengan KNC Music. Yang di depan sekali lagi terima kasih buat semuanya, keluarga besar, tamu undangan. Spesial buat Anda mempelai Mbak Saila, Mas Dodi, DN Pro Audio Sound System. Biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing ganteng kaya Mas Dodi pungkasane sliramu digawe lara ora burung saiki ne dadi rondo Moy. Iya. Terima kasih malam hari ini buat semuanya, buat kepolisian, buat kedua mempelai yang punya kawasan dari Tembeling juga terima kasih. Kabeh mau ora perlu digaturi janjimu biyen aku gelem ngenteni. Oh ya, no prawane tak enteni randane.
Masih diurus lagi kali ini bersama KNC Music. Dua spesial Ayo, yang Bos. punya kawasan dari Gimana, Teguling Bos? semuanya. Bang bojone ra ono. Bos Firem juga terima kasih Bos Firem. Bolo-bolo kacot pedik. Yen mula kowe wis tak aturi golek bojo sing tresno kaya aku iki pungkasane kowe digawe lara ora urung saikine kowe rondo. Ora perlu diketuni janjiku mbiyen aku sanggup ngenteni Kowe lan aku memegot ati jodone. ra kena prawane tak enteni randane